Ayah ndek apa? Kirimno mbok tiyat memelek. Kirimno mbok tiyat. Le, cakep tadi. Le, cakep. Aku pintar tadi. Tadi pintar. Pintar aku. Cakep, cakep. Ceti. Udah gak mulai ki engko. Gak bubuk-bubuk ki engko. Gak mulai ki ngomong. Wis segus, wis bubuk ta, ya ta. Wis bubuk iki. Tapi kok ceh ngobrol wae. Nek ceh seneng ngobrol, titit. Atok, titit pedesen. Titit ngentut barang. Wah, untute barang. Ngentut barang ngono iki. Wah, didintuti ngono iki.